Tamu Luweng Gunung Gamping. Halo, aku Jalidin. Aku butuh taksi. Saiki aku neng Jalan Kandil, persis neng ngarepe gedung Balai Penelitian Sejarah. Piye, bisa to aku dikirim taksi? Celatune Jalidin. Aduh, maaf. Maaf, Mas. Taksine kosong, kabeh lagi ngenterake penumpang. Jawabe petugas perusahaan jasa taksi kanthi gapyak. Telepon dipateni. Jalidin kroso mangkel. Dheweke nyoba golek taksi maneh. Nanging jawabe padha, kabeh taksi lagi kanggo gawe. Apa taksi sak donya iki wis ambyar kabeh? Aduh. Jalidin mlaku. Banjur lungguh ing ngisor wit Tanjung. Wengi kuwi dalan sepi banget. Kaya dalan mati. Ora ana kendaraan sing liwat. Kanggo ngusir rasa sepi, Jalidin dolanan HP Android. Muter lagu-lagu lawas kang disenengi. Angin semilir. Bawa adem nujes-nujes balunge. Jalidin ngancingake benik jaket kulite. Krai uga ditarik munggah. Kanggo ngangeti awak, Jalidin nyumet rokok. Rokok disedot bola-bali. Rasa kecut ing lambene ilang. Bola-bali Jalidin deleng jam ing HP-ne. Wektu wis nuduhake tabuh 10. Dumadakan saka kadohan ketok cumlorote lampu mobil. Mobil kuwi banjur minggir lan mandeg ing sak cedake Jalidin nunggu. Wong wadon pawaan lencer mudhun. Lampu mobil ora dipateni. Saengga Jalidin bisa weruh raine wong wadon kuwi. Ayu. Butuh kendaraan ya, Mas. Gelempo tak terke. Pitakone wong wadon kang rambute sak pundak kuwi. Jalidin kaget, kami tenggengen ora bisa ngucap. Wong wadon kuwi banjur narik tangane Jalidin. Krasa anyep. Jalidin mung manut. Lawang mobil dibuka, Jalidin mlebu. Arep tindak ngendi, Mas? Jalidin gugup. Aku terno neng kali duren. Bayar piro aku manut? Ora usah bayar. Ngomong ngono, wong wadon kuwi karo mancal gas. Jenengmu sapa, Mas? Jalidin. Jenengku Widya Astuti. Aku kerja nang rumah sakit, spesial ngurusi jenazah. Pepet. Mas, golek gawean jaman saiki angel. Ngurusi jenazah ora masalah, sing penting halal. Ora let suwe mobil wis tekan kali duren. Jalidin mudun. Mobil banjur bablas lunga. Nanging apa kang kedadean? Jebul Jalidin ana ing tengah kuburan. Jalidin jerit-jerit. Kuwi cerita kang ditulis Sodri. Sodri lega bisa ngrampungake tulisan kanthi ira-iraan sopir taksi Nyolowati kuwi. Tulisan kasebut banjur dikirim menyang redaksi majalah Kejawen liwat email. Sodri klebu penulis alaming lelembut kang misuwur. Meh kabeh redaksi majalah lan koran pesen tulisan marang dheweke. Mula saben dina Sodri kudu nulis. Bahan tulisan bisa saka sapa wae kang diwawancarai. Mula dheweke mesti omong karo redaksi yen tulisane mau dudu fiksi. Nanging ada dasar pengalaman nyata. Pesenan tulisan saya akeh, Sodri kualahan. Apa maneh golek wong kang bisa diwawancarai
sebab pengalaman ketemu lelembut. Saya angel. Nanging Sodri ora kentekan akal. Dheweke banjur ngarang. Ora beda karo nulis cerita cekak. Nyatane cerita karangan kuwi luwih disenengi para maos. Mula pesenan tulisan saka redaksi saya sering. Sodri bungah. Dheweke bisa ngarang sak katoke. Dasare dheweke duwe daya pangentonto. Saengga tulisan krasa luwih serem lan nyokot. Kira-kira tabuh wolu bengi, lawang omahe Sodri didodok uwong. Sodri gage metu lan nemoni pawongan lanang kang nganggo klambi lan kathok putih. Rambute uga putih, raine pucet. Derek nepangaken nami kula Darmin saking desa Luweng Gunung Gamping. Injih lajeng kersanipun kula namung badhe matur bilih kula menika remen sanget maos seratan alaming lelembut ingkang dipun ripta Mas Sodri. Mila kula badhe caos cerita ingkang saestu nyata. Aduh, matur nuwun sanget. Kados pundi critanipun? Ngeten, jawabe pawongan kang ngaku jenenge Darmin iku. Kula menika nate nandhang kacilakan nalika geger taun 1965. Kula sakonco dipun dakwa dados anggota Partai Abrit Palu Karet ingkang sakmenika sampun dipun larang pamerintah. Oh, Partai Komunis, Sodri nyaut. Leres, kula dipun cemplungaken Luweng Gunung Gamping. Nanging kula mboten pecah. Ngantos sepriki, awak kula ajur mumur. Menapa panjenengan badhe mriksani? Darmin banjur ucul klambi. Gegere kebak tatu. Samono uga dodo lan wetenge. Malah weteng kuwi ketok bolong, khususnya nglawer brodol. Deleng kahanan kuwi, Sodri duwe rasa cubrio. Mesthi wong iki dudu wong biasa. Senajan awake krasa prindang-prinding, Sodri tetep namatake awake Darmin. Dumadaan mak sentup, ambu badhek nyamber irunge Sodri. Sodri gage mites irung, weteng munek-munek. Nanging Sodri tetep mbacutake anggone mriksa awake Darmin. Bareng tekan dhuwur, Sodri ndeleng gembung kuwi tanpa sirah. Sirahe Darmin gemlundung, nanging isih bisa ngguyu lan omong. Dasar penulis orang genah, gaweane ngapusi masyarakat. Ning karangan fiksi diakokake cerita asli. Penulis kok ora jujur. Saiki kapokmu kapan? Omong mangkono, sirahe Darmin mabur. Ngubengi Sodri. Sodri girap-girap. Jerit-jerit. Demet! Demet! Tonggo teparo podo metu marani Sodri. Wonten apa Pak Sodri? Pitakone Pak Darwis. Kula diwedani demet. Lah malah keleresan toh, jenengan saged nyerat dados cerita alaming lelembut. Mesti saya tur serem. Pun nggih, kula tak nerusake turu. Pak Darwis banjur ninggalake Sodri. Wong-wong uga padha bali menyang omahe dhewe-dhewe. Sodri kijenan. Sirahe Darmin jedul maneh ngubengi Sodri karo guyu lakak-lakak. Sodri girap-girap. Dheweke banjur mlebu omah. Lawange ngarep gage dikunci. Kanti napas krenggosan, Sodri mlebu kamar. Nanging ing dhuwur kasur, Darmin wis lungguh karo nyekeli sirahe. Darmin ngumbar guyu. Sodri tiba ngeblak.